Penake ngene iki cah lek urip ning desa. Pengen rujak utawa lutes ngono kuwi ra duwe jambu. Ya tinggal ngerah nggone tanggane sing duwe jambu sapa ngono. Ngene iki lek ning desa wis biasa cah, wis biasa ora kok diarani maling ngono ora, wis biasa gentenan ngono kuwi lek ning desa. Jan penake pol urip ning desa ngene iki cah. Gek ya ora kudu tuku, serba gratis isih iso gentenan njaluk ngono yo. Iki mu hawane kok pengen nglutis ngono lho aku iki. Dadi njaluk jambu ngene tanggoku ngono. Iki neng kates redok mateng ngono kuwi. Kates yo njaluk iki ngerah ngene mamakku ngono kuwi. Jan penake ngene iki ning desa iki. Kabeh serba gratis. Wila lar nyayur kates dientekne sak wit kuwi yo ora apa-apa, gratis oleh yo an. Dadi sing tuku gur mek timun tok iki mau. Nah iki karo anake bibikku. Wis siap eksekusi gawe lutis nang ngarep omahku iki. Dadi enek jambu, enek timun, enek kates ngono sing tuku gur timune tok. Liyane wis gur mek njaluk-njaluk ngono kuwi tok. Soale lek timun ngono kuwi nek larang petani reneng. Dadi jarang petani ning kene sing nandur timun yo an. Dadi kulokan kok pasar ngono kuwi timune. Lek ning desamu ngono kuwi piye? Cah iki sik eneng sing gratis padha kaya ngene aku ngene iki. Iso njaluk ngono kuwi. Kadang sayuran ngono wis kene kur njaluk ngono kuwi. Klopo ono larang. Tanggane nek sing duwe ya panggah iso njaluk panggahan gentenan. Lah kuwi mungkin anake bibiku tak ajakno karepe ora gelem, isik dolanan game ngono ning gone mamaku. Lah jebule giliran teko kene sampe imbuh-imbuh. Sambele wis entek sampe nambah meneh. Beh jan. Giliran mangan lutis kok beh malah ngentek-ngenteki. Lah anakku lek gur mangan sak ithike kepedesen wisan ora betah. Lah kok anake bibiku malah imbuh gawe sambel neh ngasihan.